Lisbeth Jordi, dis na Grandlanti Coranti, Pristel fu Communicatie Dienst Suriname. Penyebaran varian Delta onder de koros Suriname. Kementerian Volksgezondheid menei kabar songko ngawasi songko varian-varian COVID-19 wis ono penyebaran songko varian Delta sakalepune masyarakat Suriname. Rong minggu sing wis kepungkur, wis ono kasus papat, ananging sing loro ora ngerti songko endi sing ketularan. Program vaksinasi kinerja lengkap. Kanggo mayungi masyarakat Suriname berantas risiko serius songko COVID-19 iki, program songko vaksinasi kinerja lengkap. Wong-wong pada intuk kelonggaran, ono macem-macem papan panggonan, ono distrik-distrik kanggo vaksinir ateges nyacar. Songko Kementerian Volksgezondheid zaiki wis ono macem-macem vaksinasi merek kaya dene AstraZeneca, Sinopharm lan Moderna. Pembayaran tunggakan songko Algemene Kinderbijslag AKB bakal ono ing pungkasaning tahun iki. Iki Bapak Menteri Ulrakit Ramtsaram songko Kementerian Sosiale Saken en Volkshuisvesting anggone matur. Ono vangnet sosial, songko pemerintah wis ono ririken 16, kang ririken 10, ono ing Departemen Sosial Saken, AKB iku salah sak wijine ririken sing wis ditetep ake. Lisbeth Jordi, dis na Grandlanti Coranti, Pristel fu Komunikasi Dienst Suriname.